Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Merupakan dusun dengan luas wilayah kurang lebih 43,5 hektar dengan 110 kepala keluarga. Mayoritas warga bermata pencaharian sebagai petani. Salah satu kesenian yang masih melekat dari dulu hingga saat ini adalah kesenian ketoprak atau wayang orang yang selalu ditampilkan pada saat acara saparan atau bakti dusun. Dan di tempat inilah cerita dimulai. Andin, Kang Mas Wangsul. Setelah sekian lama aku di perantauan, kini aku kembali untuk menepati janji. Aku akan meminang jika sayang. Di zaman berjuang gendong anak lanang. Stop mas, stop. Pergi mas. Oke mas. Mas. Bu, kalau anak lanang mulai. Jono. Oh nggih Pak. Jono. Niki mas Artone. Nggih. Kali niki bonusnya ya mas. Sun nggih. Nggih. Pak, Jono langsung Pak. Oh, alah anak lanang tak tenteni ke Bali le. Atau Jono langsung Bu. Iya Leh. Gue kangen. Wes saya dong Bu. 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 Mobil si kesel berkelana atau Masih copot sele. Mau Bu. Bu kene. Bu. Bu kene. Suwe lapto anak lanang iki, Pak. Nggih. Ini Pak. Dinamboten nggih Pak. Kali buke kula wangsul mboten kabar-kabar. Ora apa-apa Le, sementing kowe sehat tekan omah. Dan kowe istirahat. Nggih Bu. Oh, anak lanang sura petuk ta bakal ngene ngene naik Jono. Ya wes Le, tak dheweke masakan sik bisa sarapan. Oh, aku Bu nggih. Yang mesti ngelai berjalan jauh iki. Piye, Jon? Oh nggih Pak, kula sakniki tak ajeng screen nggih. Iki pun kecut iki habis keringet ikutin dari niku. Oh, kadang-kadang mak keringet kok. Nggih. Nggih Pak, nggih Pak. Pak Gusti sih kadang Nggih. Lo karo muni yo. Ayo.
Pak, Bu, Jono pamit nggih, ajeng ngapeli Dek Andin. Dek Andin, Dek Andin. Lakukan tanpa hanya bisa mengatakan apa yang ku rasa. Ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu atas diriku. Kau duakan cinta ini, kau pergi bersamanya. Ku menangis. Sopo to ke ganggu wong turu wae. Loh, kok ta Jan? Ngopo? Ayo mlebu. Ini kok piye. Jan bali-bali nangis kabare piye saiki? Sehat kok. Tapi iki aku bare nang Dek Andin. Oh iya. Lah aku ning dalan kok ora Dek Andin karo nang liya. Oh ya wis Jon, rasa nangis. Aku sebagai apa? Kanca plekmu, aku selalu di pinggirmu. Sing semangat. Aku kerja merantau 5 tahun ngono. Suwe. Balik nang Dek Andin. Ya, jebule nang dalan Dek Andin bojongan karo liya. Wis rahno si sabar. Kabeh nggo dalani dhewe-dhewe. Wong itu ora siji, si sabar, si semangat. Aku selalu ning sampingmu. Sambolano. Ya wis, yo, dolan yo. Tak saduran ben ra stres pikire. Duh. Warung sepi ning ngene yo. Ayah, piye iki aku arep setel. Ayo Jon, sing semangat Jon. Assalamualaikum, Mas. Mas, Wih, piye? tuku rokok, Mas. Ini sih Mas, kok sih. Tuku rokok ono ora, Mas? Ono Mas. Ini Mas, rokok iki rapi. Untuk kesehatan paru-paru, jantung, marai kanker iki ora apik Mas. Apa yang ngono, Mas? Ya soalnya wis mengandung nikotin iki gede. Mending tuku roti wareg to Mas. Saiki gawe amal popo nah luwih apik Mas. Nak kopi ono, Mas? Ono Mas, ini nak kopi iki marake ninggon lambung rapi, marake asam lambung. Ngono ya, Mas. Iya. Apa ya? Kacang ono, Mas. Ono Mas, kacang marake asam urat ora apik nggo kesehatan. Iki warung apa ya, Mas? Warung Mas. Warung kok ora tau ditukoni to, Mas? Iya to. Aku duit iki, Mas. Lah iki warungmu apa to, Mas? Warung. Rokok ra entuk, kacang ra entuk, kopi ra entuk. Lah karepe piye? Warung opo iki? Iki warung Mas. Ora oleh iki mergo ora apik kesehatan lho. Iki meneh iki juga warung ngantukan. Oh. Patah hatinan iki. Ayah, Wes, kabare wis tutup ya ngono iki. Bos, Apa takon-takon? takut apa-apa susah geblok. Mas! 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 weh, apa bapakmu? Kaget Mas, kaget. Sik. Ibuku Mas. Ngopo ibumu? Ibuku. Ibumu sing rodok e.
Tak pei. Sudi menang di babak kok kowe. Lah piye? Ada nih Mas. Piye? Batu kumpul banget Mas. Wis sapa? Enggak, ini ukurannya jumbo abe. Aku kudu balut sing pirang meter? Wah, meter Mas. Ora, gion. Wis Tenan. Kike cah lanang, cah cilik kok gelem kon tuku bebalut. Cikon iku Mas. Ya wis tak cepuki sik. Yo. Yo iki bebalute Piro iki Mas? regane 50.000. Wah, laramu Mas. Pancen regane 10 kok. Aku udah catat saya susuk piro Mas? Yo kan iki regane 50. Oh. Susuk 50. Oh. Iki Iki susuk. susuk separuh Mas. Yo. Yo. Hati-hati. Duh. Wah, aku kapusan iki. Di 50 sing 100 lho. Diweke meletak suwi 50 iki. Payah. Warung ket isu nanyain yo. Sepingi. Kemang tenan, mumet. Ya. No, kopi. Wis Jon. Mas, aman Mas. Iki lagu khusus jenengan Mas. Mas. Iki lagu khusus jenengan. Monggo Mas. Betapa hancur hatimu. Hop. Apa maksudmu apa Mas nyanyi ngono? Lah piye Mas? Iki pancen lagu khusus jenengan kok. Lah ngerti kene sik gawe rasa nyanyi kok ngono Mas. Oh, sorry Mas. Satu lagu malah nggih Mas? Yo. Jenengan iki. Betapa dirimu. Hop. Piye to Mas? Ora kuwi nyindir aku nak ngono iki. Kok nyindir pripun iki? Wis, bali. Dewi. Wit apa? Aku wegah kok ngono kuwi. Seno, kowe ora usah galau. Dalan sugihmu kuwi akeh. Gawe jan mesti iso gawe kowe sugih. Seno, sugih marat kuwi dalane Gusti. Kowe kudu temen sing kerja, rajin nabung, kowe bakal dadi sukses. Kowe sapa? Ora usah melu-melu urusanku. Seno, aja dibuku bisikan-bisikane setan kuwi. Seno, kowe kudu berubah. Ambil jalan pintas. Ayo Seno, golek pesugihan. Seno, kowe ora usah galau. Dalan sugihmu kuwi akeh. Gawe jan mesti iso gawe kowe sugih. Seno, sugih marat kuwi wis dalane Gusti. Kowe kudu temen sing kerja lan rajin nabung, kowe mesti bakal dadi sukses. Kowe sapa? Ora usah melu-melu urusanku. Astagfirullahaladzim. Seno, aja disigagas bisikan-bisikane setan kuwi. Seno, uripmu kudu berubah. Ambillah jalan pintas. Ayo Seno, golek pesugihan. Setan, ndang minggat to kono.
Seno lebih membutuhkanku daripada bantuanmu. Aduh, tak ampun loh weh. Wanita kekerasan kakak dari Pak Polisi. Iblis kok aneh. Seno, ayo Seno. Kowe kudu berubah, kowe kudu sukses. Sino, sabar. Iki mau olah asih. Alah Fred, doa-doa terus kapan suksesnya? Sampai. Aduh. Kamu awakku nane terus. Pesenku siji Wino, kowe kudu sukses. Tunggu pembalasan. Oke, siap. Dimanapun dan kapanpun, kejahatan tidak akan menang melawan kebaikan. Oke, cukup semene wae no. Ikut percaya marah Gusti. Kau tega, Dek Andin. Selama ini yang telah aku perjuangkan, kini sia-sia. Kau tega mengkhianati cintaku. John, tak boleh malah ngondi wae John. Wis tono rasa ngalamun wae, rasa sedih. Aku duwe solusi terbaik kok kowe. Lah solusi apa to no? Ki Dani terlanjur gawe aku. Aku yo pengen sugih John. Tapi kok warungku sepi terus sih. Kowe aku duwe solusi terbaik. Go dhewe, Dek Andin bisa balik karo kowe, aku iso pengen sugih. Soale warungku sepi terus. Ayo mangkat yo lek tak ajak saiki. Ya wis lah ayo, angkat. Yo, semangat. No, Seno, iki perjalanan wis dino kok tapi gak tekan-tekan. Jan iki tujuane main endi to? Iki sepurane wae. Aku lali dalane to. Kasep bengi wis kasep jero le mlebu. Ade mlaku karo leren kono ki. Yo.
Iki omah apa to, No? Iki omah kosong iki. Kok rasane kok ora penak men. Ah, mbolah nono. Penting aku turut rek ngekno janji. Wis tenang kowe. Kursi to, Jon. Perasaanku ora penak tenan, Jon. Jon, ojo dirusi to, Jon. Jon. Perasaanku ora penak tenan, Jon. Wis sapa to lah preman kok jire wis lah kono. Awas. Aku tenan, Jon. Tetep melu turu aku, Jon. Jon, aku terkejut saya, Jon. Jon, terus dulu aja, Jon. Iya. Wis sapa to lah. Iki aku kena enak mimpi di Andi. Wis lah kono pipisah dhewe. Jon, mas ya kawan tenan, Jon. Ayo, Jon, belum pernah. Tapi tenang jauh. Jon, ayo Jon. Tolong ya Jon. Aku di Jon. Ya wis, Jon. Lanjut ke perjalanan meneh. Oke, Jon, potongnya medeni. Iya, Sen. Iki meh dilawan apa ora? Wis pokoke dilawan wae. Soale amale takut aku iki. Yo, lawan yo. Berhasil meteni bocah. Selamat. Oke, Mas. Wedi arep pocong. Wedi arep sing kuwasa. Din. Mas, Dandin. Mas, hei, No, sino. Ngopo malah tipareng ini? Mbak, tolongi, Mbak. Kocokku tipar, Mbak. Saya budakku, Mbak.
Oh, merepoti aku tak. Nah. Ya mas, dulu bisa mas. Ono apa mas kancane? Iki mbak, mau berperjalanan aja mbak, aduh banget mbak. Ya Noh. masak keman. Tak apa-apa gue mas. Mbak iki mbak rasa sadar mbak. Ya wis tak goleke minyak-minyak angin sih ya. Oh iya mbak. Noh, tangi. Noh, tangi noh. Tipar susu. Mas, noh. Mas. Tahan mbak, waras banget yuk. Ampun om, tante, Rasa wedi ta, Mas? Ono apa? Ono apa Iki mas? lho, aku Oh. nang kekene kok malah wedi. Wedi mbek mamahku to. Ya Ini wis aku nyus. sing ngeke. Tak gaweke mini sik. Sebel deh. Wis mas, mamahku ku mau lagi minyake. Kaget yo. yo mbak, kaget aku mbak. Wah. Burung tangi-tangi. Burungnya mbak cek, burung sadar mbak. Noh, Tak kon gek mimik anget ya mas. yo mbak rawa mbak, sel mbak. Mah. Mah. Mama mimik anget. Iya. Noh, sadar noh. Ayo mulai. Terus mau geletak ratanya tangi. Ya mas mimik sih. Oke mbak, sehat ya mbak. Oke. Oke, didar. Beli aku. Ya apa to, Mas? Silakan. Jono tuh om, tang. Jono. Rasa wedi mas mbek mamahku. Mah. Jono tuh om. Tante. Kuwi lho dinamse. Mas, kancane nopo to kok Joko yang ngomong iki? Anu, om, tante, maaf. Anu, kita mau kan koncoku bar saka Makassar to. Lah dibroi pocong, sing putih-putih lho. Ya wis urusane. Didahar, Mas. Wis mas, ora dimimik sik. Mas. Wis lu ngomong aku. Ora mas mimik sik. Umuj anget. Iya mbak, tak ngisi mbak. Iya mas, wis tenang. Wis gak lumayan mbak, wis rada tenang mbak. Kok tangi-tangi yo. Ramboy kan aku mbak. Ora mas dipan sik. Oh iya, tak pani mbak. Heeh mas. Bro. Apa kan barang so? Mbak, iki aku njuk tolong ya, Mbak. Kan koncoku ra sadar tuh, Mbak. Kan aku yang mesake tuh, Mbak. Lah umpamane nginep kene piye, Mbak? Soalnya koncoku ra sadar, Mbak. Ora apa-apa mas. Tapi sama ora apa-apa to mbek mamahku. Yo agak geli sih, Mbak. Tapi yo demi koncoku lho, Mbak. Semaput lah. Ya ora apa-apa Mamahku lah. wis ora dikeloni mas. Ya wis to, nek pancen ado nginep kene ya nginep ora apa-apa.
Aku mobil ya. Nah, cuma cisik no. Utangmu lunas lho. Kecil mama ke mau. Mas. Ya wis kono cepakno kamar wae lek go ning kamar wae ben istirahat Mas. Ya wes sik ya. Iya. Wis sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tunggoni numpake taksi apa ora eling pamite tuku lenga tak tunggoni ora teko-teko. Yo, as mumet tau desa aku kepayon we mumet. Jumne kowe ora kepayon. Numpak gember aku lho. Aku lho ora-ora. Ora-ora opo? Ora-ora le nganggur. Ora-ora. Kok tau langgananmu sapa to? Lek Mini pamit tuku lenga. Oh, golek det sing pas koyo edan tenan. Kanan panas kok ngene to, Dar? Ya syukuri. Coba jero panas kabeh nek rasane. Ampun ya ampun. Golek duit kanane angel. Tengah-tengah pandemi kok ngene. Ayo. Jajane iki aku kurang apa to? Kathok netes kok ngene. Jaket anti gajah yang ngene yo. Nek masalah masker pancen aku anti corona to. Berarti dhewe nek kono men yo lemu awake kurunan lorotan ae yo ngene lho jenenge wong urip ki to. Wong urip kuwi to sing jelas ki bersyukur. Aku ki yo bersyukur karena nek anane di PHP kok ngene ki lek anane lara ati to aku. Nek ngono kuwi ora bersyukur. Ya. Terus solusimu kepiye nek Mini ora tekan-tekan kene iki? Ya nek aku yo apa aku kudu melu kulaan. Lengo, beli susu. Jajal anu sik wae. Lek biasane nang ngendi ra posisine dhek iki lho. Mini biasane iki nek ra nang Indomaret ku ning endi ngono. Tapi iki jare hari H iki sine lek Mini ngapusi wedolan karo gendekane liya sing jenenge sapa? Men-men kuwi. Oh, sapa? Sumin apa sapa kuwi lho kuwi. Mas. Nggih. Jero Mas. Mbene apa nih? Kula teng mriki napa nggih? Napa Mas? Niki. Bisa maca ora? Wis saged to, Mas. Ayo tak ijo ya iki nek iso ya. Oh, tambah J. Oh, J. Tambah I. Oh, J. Tambah K. Oh, J. Diwaca? Oh, J. Ngomong aku karo Daryanto ngagur kabeh ngene ora cacek. Kulino kelarang. Hibur aku kowe karo Daryanto piye? Nyanyi ning nek ngasih kleru. Lagu nasionalmu ora? Arep dadi manten jebul direbut kodok. Iyalah, ora ganggu kok. Kok njaluk bayare mak nesu-nesu karo aku gitu. Lah, aku kan arep ngamen nyanyi sing golek lagu sing spesial kan bisa sampeyan. Ini malah do nyaut-nyaut. Iya. Nek aku kudu manut kowe bayar aku apa piye? Iki kudune aku njaluk bayar Mas, aku serugi nang nyanyi.
Ngono. Ora ini double kudune. Limet. Sak gitare 100. Sak ipik wis. Oh iyalah. Ayo wis ngono. Balik sih. Waduh, ganggu ayo. Tender kok ngene iki, Mas. Iya, orang anu. Pas lagi men. Ora bersyukur ki lho. Manusia ora bersyukur. Ya ki ono ojek to, ojek piro? Mas. Ojek, Mas. Ojek. Ya Mas. Duit ora, Mas? Yo nek jenenge wong golek rezeki Loro. yo. Tak loro, Mas. Ano di 75 yo ketelon yo, karo aku yo. ora iso. Ketelon yo melanggar peraturan. Ini Peraturan apa iki kino Amerika Los Angeles. Los Dol iki. Ora sampean kan ono di. Mbah Mijan. Oh, yo. 100 Terkenal nang Facebook iki. Mergo pitik iki. Sosmed iki keras lho, Mas. Sosmed yo. Piro, Dik? Ora golek. Ngene. Musik menitan Ini wis. zaman. Nah. Satu wong loro mangkat. Oh. Ayo ora tak nyang, suragas Mas. Yo. Ayo. Ready. Ayon. Ayan. Rejol. Rene. Wo yo. Mas. Ramai sampai mah numpak betik yo. Gini ki. Weh. Oh, boleh. Tambah awil iki. Dicek pisan Mas, rewel Mas. Mau kan nang kono wis didilan. Kan 100 wong loro to, Mas. Tambahan nyungkung. Tak potong iki kancaku. Wis nek potong. Wah iya. Aku kuwe. Lho iki. Potong rangane. Wis, foto janjian pertama we Mas. Ya Mas, 100. nomor 1 to. Yo. Kowe Lik, aku nu manut Lik. Ayo kowe sing selawe berarti aku 75 nek ngono kan. Yo, ora apa-apa. Ora ono Jon. Kok 50 lho. Kira kali aku. Ora ono Jon. Genah marah akhir bener bukan ngene. Oh lho. Yo lho. Gonong ae. Mas, yo Mas, tak terke kowe. Semua katok-katok lho. Genah kowe. Ikhlas lho Jon. Ngene iki yo. Iki Mas, iki Mas iki tamu seprit nang warung kok tak ngono ya. Itu kan foto. Kan Mas, iki gene. Tekono iki enek dhewe. Kasep kesulak Jon. Wis ora apa-apa. Sik. Nuwun. Jare ono bele kok ono Jon. Dong apa ya, dong apa? Arep munggah apa? Jenenge wae. Masker sih, musim pandemi. Apa ki mbak pandemi? Papa dan Nadine minta mimi. Bayar sih, 2.000. Ranggo duit ya, Mbak? Iya lah, 2.000 selikur kok. Nong dukun utang. Kamu bebas. Wis rene-rene, mundur. Apa Mbak iki langsung kurungi ini, Mbak? Nong kene iki ra angger wong.
wong mlebu wani guyu ning kene iki ya kaya ngono kuwi. Omongane aja wani-wani karo Mbah Dukun. Bah, piye carane iki iso metu yo, Bah yo? Pengen lolos. Iya, Mbah. Gampang. Sedekah. Sedekah wis bendino. Ikhlas pura. Alhamdulillah ya ana sing ora, Mbah. Ya kuwi. Saiki wis sedekah. Alayu Bayar neh, Mbah. yo iya. Kabeh kira ono sing gratis. Nggih. Yang penting bebas sih, Mbah. Ayo ora, wong ki yo kabeh-kabeh iki yo kerja sik, bayaran. Wis kasep ngapus sira nggo duit to. Ya piye duitku menipis lho, no. Tak omong sik yo. Mbah iki terus terang totalan keri, Mbah. Yo. Berhubung bocah iki atine apik, kancamu tak bebaski. Asline iki dorene iki tujuane. Terus terang aku warungku Korek, Mbah. Ya iya. Golek kirian, Mbah. Aku ki ya wis ngerti tujuane iki. Mesti salah sijine wong tuane ana sing lara njaluk tombo to menyang rene to. ora, Mbah. Semoga wis ra ono, Mbah. Lah terus apa tujuan? Iki pisan silaturahmi kepindho dolan perlu njaluk tulung. Warungku sepi karo ngeterke kancaku ki, Mbah. Ngomong no. Niki kula mriki ajeng nyuwun sepe, Mbah. Sepe. Pripun ben supaya ni lancar kabeh. Gampang. Pasrah ki ya. Rampung. Ya sementing do manuto to Lili, karo mbahmu iki do manuto. Kowe iso bakalan warungmu ya rame. Wong wedok sing mbok tunggu-tunggoni ya bakalan luluh karo ati. Santai. Selu. Iya, Mbah, supaya ni warungi rame apa dikeki tuyul-tuyul second sing minute ora pati parah. Tak opengane, Mbah. Aku duwe sing luwih saka tuyul. Apa kuwi, Mbah? Anak yatim. Anak yatim, Mbah. Kowe dadi wong ngopenano anak yatim, rezekimu bakalan lancar. Dalanmu padang. Aja tuyul, boros. Pempese sing boros. Kowe iki dodolan beras dan lain-lain. Nah, kowe nak adol beras, sekarunge piro? 250. Ya. Mulai sesuk aja 250. Lah, terus 200 punjul, 200 lawi. rugi no, Mbah. Rupiah. Ayo ora aja mikir rugine. Wong ki ora mikir donyane tok, mikir akhirate barang. Ya ini. Mulai sesuk. Kowe tangi subuhan. Salatmu aja lali. Golek beras sing apik, mbok dol semono kuwi mau. Kirane pati ya dilakoni, kirane rugi anggo bae sedekah. Wis mudeng kabeh? Mudeng. Nah wis mudeng ya wis, mulai sesuk lakonano apa sing tak kandhani mau. Lah, kula niki pripun nggih, Mbah? Nah, saiki kowe ora ngomong piye. Niki kan kula nggih tinggal kalih cah wadon. Niki pripun nggih ben supaya balik tinggen kula melih. Gampang, iki gampang. Wong wedok iki urusane gampang. Saiki ngene. Nek perkara wong wedok iki ora luput saka bondo. Wis tak kandhani kowe. Kerja sing tenanan, nabung sing tenanan. Jenenge wong wedok iki nek
doyak ya ora kena, dinteni ora kena. Wis pokoke nek jatah pancen jodohmu ya bakalan bali, nek ora ya wis golek wong liya. Wong wedok ora mung siji. Rasa gawe nang slow wae. Ngono. Nggih, Mbah. Insyaallah. Lah, jenengan iku ke ustad apa dukun nggih, Mbah? Kok pinter hebat lho, Mbah. Ustad karo dukun iki bedane tipis nang. Bedane iku mung nek ustad iki sregep adus, nek dukun ki ora tau adus. Rambut wis taun ora tau panas nek ngene. Berarti cukup semene. Aku karo kancaku wis pamitan wis cukup berarti kabeh Mbah. Wis Ya. langsung bali wae. Ayo, aja lali apa sing tak kandhani mau. Dilakoni ya nang yo. Wis, kena bali hati-hati. Nyamoni slamet ya nang ya. Nggih. Lah dalah mendung bayar ya. Bangkrut, bangkrut ya Allah. Kere. Alhamdulillah. Bener omongane Mbah Dukun. Sing penting ki sedekah karo Iya Mas, bebas. bayar utang Mas. Oh ya ngono kuwi. Utang piro kuwi? Totalan piro, Bre? Oh, paruh sih kok piro to? Kuwi temen iki bareng keren. Ya, Takmu, sih to. takmu. Golek sampo karo sendal Adokmu lho ra nguati. jeblok nganu kamar mandi. Piro utangku? Yo 150. Wis yo. Karo ki ngono yo tak nggodho bali yo. Yo, hati-hati. Sukses terus. Ora bayar sih, Bos. Aja lali. Sedekah. Siap. Pikirno entek nganu gratis-gratis itu nek Oh. rokok kok ngono. Oke. Alhamdulillah. Warung wis lumayan rame. Piro? Piye, Jon? Kok sih, Jon? Ngene, Jon. Piye ana apa? Ngene no. Piye, Jon? Iki aku meh ngomong. Iki kan aku ya wis karo Dik Andin wis ngono ki to. Iya. Iki aku wis ngalekke Dik Andin. Kelangan ngono. Lah wis pancen kahanane kok ngene to no. Ikhlaskan, mengikhlaskan lebih baik. Berarti aku sesuk yo arep pamit merantau meneh ngono. Oh iya. Besok aku mangkat aku. Soale iki atiku wis mantep, meh mangkat besok. Siap, sing penting jaga awak. Jelali ndonga. Ya wis no nak meh mangkat yo hati-hati ning dalan. Yo, tak sawangoni gelek sih. Ngono no, pamit sik yo. Siap. Ajeng tebasno apa, Mbah? Jono, mangan selengket, main seurung mangan. Nggih Bu, kok mlebu mawon Bu, mboten tak kunci. Loh, Le, kok arep nang ndi kok tata-tata ki? Le, kok arep nang ndi? Pakmu. Pak. Ngapa mbakmu? Ngapa ngapa? Nggih mantelo lagi wong. Mantelo nang sana. Ngapa mbakmu? Ngapa wae ngopo? Iki lho anakmu, Jono. Jon, kowe nanti Jon. Nggo tas barengan nanti. Anu Pak, Bu iki aku ora betah nang omah. Iki pokoke aku meh iso meh mangkat merantau meneh. Lah gara-gara apa kowe ngrantau ngono iki? Ini Pak Bu aku nang omah ora betah. Soale diandin mah gandeng karo lanangan dia. Gara-gara wedokan kowe nanti ninggalke mbokmu karo pakmu ngene. Lah piye to Pak Bu? Aku wis kadung lara ati ra betah nang omah. Pokoke sesuk wis mantep pengen meh merantau meneh, Pak.
Jono, kowe kudu kuat ati lho. Jodoh kuwi sono sing ngatur. Nek pancen jodohmu Andin, kuwi bakal balik nang kowe. Nggih Pak Bu. Tapi niki pun keputusane Jono. Jono sesuk mantep ajeng merantau mulai Pak Bu. Yo nek kuwi pancen keputusanmu kowe arep merantau, mbokmu karo bapakmu yo ndongake kowe muga ngono kerasan sehat waras nggih. Nggih Pak. Ya wis, saiki mangan sik. Nggih Tak Pak. tunggu. Nggih. Makasih men sesuk iso tak kasih. Ya Allah, ya Tuhanku, Engkaulah Tuhan yang hanya bisa membolak-balikan hati Dek Andin. Hamba ikhlas jika memang Dek Andin lebih memilih laki-laki lain. Dan jika memang ini jalan yang terbaik, hamba hanya bisa memohon agar Dek Andin bisa hidup bahagia selamanya. Amin. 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 Alah tolele. Nek siji-siji ini ditinggal merantau meneh. Jare bapakmu ra ikhlas. Kowe merantau ado-ado kono. Endi meneh wis karepanmu. Mbokmu karo aku iki manut kowe. Nggih Pak Bu. Tapi Jono niki jane nggih mboten tegel ninggalke Pak kali Bu. Tapi nggih pripun nggih? Jono daripada ning kene lara ati nggih mending rantau golek duit Pak Bu. Ya wis le, iki tasen. Pokoke hati-hati le ngono le. Jono pamit nggih Pak. Iya le. Dadi le. Kamu Bu. Pak, wis nang Assalamualaikum ya Pak Bu. anakmu iso njupuk diri. Din, ana apa rene kok nangis? Bu, Mas Jono enten, Bu. Jono? Pak, Din, Jono lagi wae budal, mungkin durung adol. Ya ampun, Pak, Bu. Kula ajeng pamit Ana Mas ndi? Jono. ana Din. Wis sabar. Son, iki masalah apa? Andin iso nangis. Andin iso jelaske Al. Ono apa Dek sampean kok nangis? Purane, Mas. Aku arep ngomong jujur, sak tenane tresna aku mung siji Mas Jono. Aku rasa sandingan karo sliramu. Lah, apa maksud Bedin kowe ngomong ngono? Dek Andin, aku ikhlas yen sampean milih Mas Jono. Yang penting kowe bahagia. Aku sadar yen tresno iki pancen ra kudu duweni. Jon, yen sampean tresno karo Andin, bahagiakno Andin. Aku ikhlas sampean dadi siji.
Loh, Mas Al, apa maksud omonganmu kuwi? Dik, aku ikhlas dan sampean dadi karo Mas Jono. Di Andin, Jon, aku pamit yo. Coba bikinin tak iki. Jon, bikin kuntek. Tolong silono duit. Halo Jon, piye kabare? Apik-apik. Rene mampir. Oh, oke. Ngomong ini yo. Oh, siap. Kok. Bojomu wis pirang sasi pi Jon? Sik. Pinten iki, Duk? Ki 8 sasi, Mas. Ora salah sih, no. Jadi piye warungnya rame? Lumayan. Yo, wong dodol ki aja lali sedekah. Ngopeni anak yatim. Di rumah rondo-rondo kuwi to saiki. Tak jungkir janji. Oh, oke, siap. Nuwun, Lek. Ugas, Lek. Piro? Jual. Oh. Tak Lek. Utang bocah gemblung. Oh, duit tau bayaran iki. No. Oh, yo no. Iki, lho. Lho, sono no? Siap. Ya, setan iki. Lali Jon, sorry. Kok lali aku, Jon? Untuk bae, Jon. Wah, iki opo? Tuku anane utang karo utang wae. Ambil no. Ayo. No. Iya, Jon. Saiki kowe sukses yo. Ya Ya alhamdulillah. mesti ditakeh to. Tapi kok salahnya ra ndek bojo. Padahal di bojo ki enake 10% lho. Kok iso 10%, Jon? Masih 90% ini apa gak enak? Tidak, ngene no. Di bojo ki enake 10%. Lah sing 90% ki kok enak banget. No. Iya, Jon. Bayangno to iki. Bun. Bunda. Lah nek kowe apa? Bun. Sabun.